Bapak-bapak, ibu-ibu, para sederek kinasih kagunganipun Gusti, Shalom. Kita pepanggihan malih kalian program Sinode Gereja Kristen Jawa wonten ing renungan sadar. Wonten kula ingkang kapiji supados maosaken renungan sadar wonten ing dinten menika Setu kalih doso Desember 2020 lumebet wonten ing Minggu Advent kaping 3. Ibu bapak para sedherek ingkang kinasih, renungan sadar kapetik saking waosan leksionari kalih Samuel 7 ayat 23 dumugi 29, kitab Jabur 8 ayat 1 dumugi 7, kalajengaken ayat 17 dumugi 19, lan kitab Yukanan bab 3 ayat 3:1 dumugi 3:6. Anering renungan sadar menika mituhu ingkang dipun mirungganaken kapetik wonten ing kitab Injil Yukanan bab 3 ayat 3:6 mekaten. Sing sapa pracaya marang putra iya duweni urip langgeng. Nanging sing sapa ora mituhu marang Sang Putra iku bakal ora weruh ing urip, nanging malah langgeng anggone kataman ing bebenduning Allah. Para sedherek kinasih, kita asring sanget wonten ing gesang padintenan merangguli kathahipun tiyang ingkang nemahi cilaka. Awit boten purun wanuh utawi taat mituhu dhateng tatanan ingkang sampun wonten. Contonipun, tiyang ingkang nemahi kecelakaan wonten ing margi awit tiyang menika boten purun mandheg nalikanipun ningali lampu traffic light warninipun abrit, lajeng bradat temahan ketabrak. Menika tegesipun tiyang menika cilaka karena boten taat. Tiyang ingkang nampi paukuman awit boten mituhu dhateng tatanan. Contonipun dipun tilang lan boten mawi helm nggih mestinipun dipun tilang. Kosok wangsulipun menawi tiyang menika purun mituhu wanuh dhateng aturan mestinipun nggih gesangipun menika badhe ngraosaken ayem tentrem, gesangipun menika binerkahan karena boten nerak menapa ingkang dipun wastani tatanan. Sabdanipun Gusti ing wekdal menika mujudaken paseksen saking kitab Injil Yohanan ingkang sinerat dening Nabi Yohanan bab pakaryanipun nalika mbaptis tiang-tiang ingkang wonten ing tlatah Yudea. Dhateng tiang-tiang ingkang sampun kabaptis lan tansah mituhu dhateng Gusti Yesus samangke badhe nemahi utawi nggadahi gesang langgeng. Kok sok wangsulipun dhateng tiang ingkang boten mituhu malah badhe nampi bebentunipun Gusti Allah. Para sedherek ingkang kinasih, ngrebab babagan mituhu menika wonten sambung rapetipun kalian lampah gesangi ingkang utami. Kenging napa para sedherek? Awit mituhu menika boten namung mirengaken bab dawuhipun Gusti Allah, namung ugi ngecakaken nglampahi dawuhipun Gusti menika kanthi tumemen. Awit asring kedah aben ajeng kalian tiyang ingkang wonten ing sakiwa tengen kita ingkang pancen jarak ngajak nglampahi lampah gesang ingkang boten dipun keparengaken dening Gusti Allah utawi cengkah kalian karsanipun Gusti. Awit saking menika sumangga kita sami gesang tansah mituhu bangun miturut ingkang dipun karsakaken dening Gusti Allah, supados gesang langgeng ingkang sampun dipun cawisaken dening Gusti menika saged karaosaken dening gesang kula
mekaten ugi Bapak Ibu para sederek kinasih. Gusti berkahi kita. Amin. Sumangga kita sami ndedonga sarengan. Ngunjukaken pamuji panuwun syukur dumateng Paduka Duh Allah. Awit ing wekdal menika kawula sami Paduka keparengaken malih mirengaken pamedharing sabda Paduka ingkang suci. Dados timbalan kangge gesang kawula supados kawula menika netepi menapa ta ingkang Paduka karsakaken lumantar sabda Paduka menika. Ing lampah gesang kawula dinten menika kalau sumanggaaken wonten ing pangreh tuwin pangrimating asta Paduka dene kawula nglampahi panerak dosa Paduka karsa paring pangapunten. Wonten ing asmanipun Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci kawula ngaturaken panuwun. Amin. Mekaten sabda winedhar ingkang kita pirengaken ing wekdal menika mugi karsa tansah live renungan saben dinten. Tuwin subscribe sampun ngantos kesupen dipun kethok tularaken dipun pawartosaken dhateng sedherek kathah temahan. Sabda winedhar menika samangke sangsaya puwuh ngrembaka. Gusti berkahi kita. Amin.